Besar Lamongan, Mbak Putri. Ngapunten mangke keluarga besar ingkang saking Lamongan, Waru Daya. Oh nggih. Nggih. Manut. Yo, yo ndak diangkat ya. Tresna ning wiraja. Senadyan wekasane ro
Sampun. Niki ngaten Pak Haji.
Monggo dados sanggul Monggo Pak Rama. Haji, Pak Haji. Mas Rizal. Nggih, Mas Riyadi. Monggo Mas, Mas Rizal monggo. Rudaya Mas. Doyong ning pinggir kali. Ayo mabang-mabang saiki omong lagi. Benang lagi Mas MC parian Kagem nurut. kula. Heeh. Oh, saka aku. Nek no aku tak kanggo pepundenku sing wonten meja VIP nggih. Heeh. Nggih, Mas. Ana mega nutupi klopo simasepan no panutan kula. Rudaya Mas. Doyong ning pinggir kali. Lengang endang ora bali-bali. Yo, mandek neh giliran dirimu. Ayo. Iwa pitik wadai tembok becik ketitik Allah ketara. Rudaya Mas. Doyong ana pinggir kali. Lunga jagong ora bali-bali. Mbak Anjani, Ya. Mbak Bebek ayo parian. Heeh. Lho Riana ora kowe? Aku mau wis pertama Sudah dong, ya. Mas. Oke. Iya. Heeh, ya. Aku nggak bisa. Oke, bisa, oke. 1.2 Anjani cantik siapa yang punya? Warung Doyong Mas. Doyong ana pinggir kali. Lunga jagong Oh, Mbak Rena Srika. Ayo Mbak Rena. Sasae. 4567 ya. Heeh. Iki gonge Pak Haji, gonge napa Pak Haji? Monggo. Mangga Pak Haji. Kelalen. Ngeten mawon. Ana gendar nggih mangke nggih Mbah Nandar. Heeh. Bojo lemu ra tau ditunggoni barang wis kuru kok di